Iki pas sepatune teflon iso pas tengah-tengah ya mbak. Engko arep tak ganti sing iki, engko biasane ora pas tengah-tengah, rodok mencong sithik, dadi dadak di setel. Lah nyetel ning nggon ngene iki skrupe kuwi. Sing kuwi ya saiki, sing gedhe kuwi aja sik pinggir kae utawa pinggir kae. Ana telu, dadi sik tengah-tengah. Terus sing perlu diketahui kudu duwe obeng ya mbak, obeng sing kira-kirane kuat nggo nyopot sepatu karo endok iki. Saiki langsung wae iki tak copot. Dicopot, masang, kencengke. Nah, ora pas toh, jarume mepet ning sebelah kene. Nah, iki kudu digeser nggo iki. Nggo ngatur supayane iso sepatune ngene-ngene. Nek skrupe iki dikendokke, sepatune iso geser. Iso digeser. Iki dikendokke wae. Kira-kira satu putaran wis cukup. Nek wis kendo, iki sepatu iso digeser. Toh iso geser. Lah sampean ngepaske tengah-tengahe ning jarum. Yen yakin wis pas tengah, iki dikencengno. Tapi pas posisi iki kendo, kaki sampean saiki aja ndepak iki. Nek skrupe iki kendo, iki tok sepak, iki engko naik malah error le balekke angel. Dadi poine skrup kendo, iki digeser kanan kiri dipaske, tapi kaki iki jangan ngangkat yang ini. Oke. Saiki garek dikencengke.